Guys, aku ki duwe anak. Iki ki anake wong Bali ya to. Anake wong Bali. Bisa ngomong basa Jawa mbok apa ora? Ya to. Kowe mau sedina iki lagi liburan aku ning Jawa ya to ngendangi wong tuwekku. Sedina ki mau dolan ning ndi ae? Kayak mau ning bioskop. Terus ning apa ku jenenge? Ning pring-pringan. Ning pring-pringan. Kowe ngerti pring ki apa? Roh, Apa? bambu. Oh iya, pring ki bambu. Terus ning ndi ae dolan? Ning kono ae, tapi kemarin nih dek ini kue apa kue? Dek ini ning ndi kue? Ning ndi? Ning Pulau Merah. Oh iya. Terus dolan apa ae ning ngono? Ning Pulau Merah. Oh. Mangan-mangan. Mangan-mangan, guys. Anak wong Bali ora tau tak ajari basa Jawa. Lek ning Bali yo ngomongnya basa Jawi, basa Bali ya to. Iya ta? Ya, Basa Bali iso, basa Iso. Jawa iso. ya. Tapi kadang teko opo kuwi ngono ora ngerti, guys. Ya ora. Iya. Besok dolane rencanane ning ndi ae? Kapan? Sesuk. Sesuk. Engko ngene. Kok engko sesuk? Oh ya, sesuk kan ngene, Aska kan sekolah. Ya. Terus bar sekolah mancing. Bar mancing langsung main PS. PS. Heeh. Heeh, terus mari ngono ning ndi ae? Balik. Balik. Hmm. Mari balik Mangan sih. mangan sik. Heeh. Bar mangan main HP. Lah, gur ngono tok. Heeh. Bar lek wis bengi ku langsung turu. Oh iya guys. Ya wis guys ya. Aja lali guys. Ya. Di-follow. Follow. Anake wong Bali. Jenenge sapa? Bali ne? Jeneng Bali. Nah, Iketut Rizky Dharma Putra. apik to guys. Ya ta. Ini anake wong Bali guys. Oke, bye. Bye. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.